Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster brother berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, gesang sesarengan sing bahagia. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika munjuk ing ngarsaning Allah sembayang mirungganipun kagem para murid dalem supados anggenipun ngayahi timbalan gesang ing alam donya menika saged dipun lampahi kanthi setya. Gusti Yesus sampun paring tulodo kados pundi kautus dening Allah manjalma dados manungsa lan gesang sujarah ing alam donya nindakaken sedaya ingkang dados timbalaning Allah. Lan sak sampunipun rampung Gusti kondur malih marak sowan ing ngarsaning Allah tetunggilan kalian Allah ing swarga. Menika timbalan suci wasiat rohani ingkang dipun paringaken Gusti lan Gusti nyembayangake para murid dalem. Bapak Ibu, menapa nate disembayangake rikala pas gerah utawa pas nyuwun berkah lan sanes-sanesipun rasane beda, rasane mak celes wonten ing manah rikala pancen awake dhewe pas butuh banget dukungan panyengkuyung saking umat sanes utawi keluarga utawi sinten kemawon lumantar sembayangan. Mbok menawa yen awake dhewe nyembayangake umat sanese utawi pas kunjungan lajeng sembayang utawi pas wonten ing lingkungan nderek sembayang kados-kados rasane biasa nggih. Ning nek awake dhewe pas wonten ing situasi sing gelap, situasi sing asor, mbuh lara, mbuh mumet merga masalah lan sapanunggalane, yen disembayangake kuwi rasane wah nandes wonten ing manah. Mila Gusti sembayang lan para murid ingkang dipun sembayangaken mugi-mugi nggih tansah ngraosaken kados pundi dayaning sembayangan dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 17 ayat 1 ngantos dumugi 11a. Nalika samono Gusti Yesus tumenga ing langit lan munjuk, "Duh Rama, sampun dumugi wancinipun sakmenika kula aturi mulyakaken Putra, supados Putra gentos mulyakaken Rama, jer Putra sampun jinunjung nguwasani sadaya titah gesang, perlu maringaken gesang langgeng dhateng sadaya ingkang sampun kapasrahaken. Dene gesang langgeng wau injih menika mangertos dhateng Rama ingkang jumeneng Allah sawiji lan sanyata, sarta dhateng Sri Yesus Kristus utusan dalem. Wonten ing donya kula sampun ngrampungaken ayan ingkang kula tampi saking Rama. Dene sakmenika kula kamulyakna dening Rama mawi kamulyan ingkang wiwit saderengipun jagat dumados
sampun dados gegebengan kula wonten ing ngarsa dalem. Kula sampun medharaken asma dalem dhateng tiang-tiang ingkang sampun kapundhut saking ing donya kaparingaken dhateng kula. Tiang-tiang wau kagungan dalem lan sampun kaparingaken dhateng kula sarta sami ngestokaken dawuh dalem. Sakmenika sami mangertos bilih sedaya ingkang kapasrahaken dhateng kula menika asal saking Rama. Jer sabda ingkang kaparingaken dhateng kula sampun kula lantaraken dhateng tiang-tiang wau lan sampun sami katampi. Tiang-tiang wau sami mangertos saestu bilih kula asal saking Rama. Mila sami kula sesuwunaken sanes donya nanging tiang-tiang ingkang kapasrahaken dhateng kula menika ingkang kula sesuwunaken awit menika kagungan dalem lan kagungan dalem menika injih gadahan kula lan sadaya gadahan kula menika injih kagungan dalem. Dene kula sampun kamulyakaken wonten ing tiang-tiang wau, kula boten wonten ing donya malih nanging tiang-tiang wau tasih wonten ing donya awit kula badhe sowan Rama. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wonten ing Injil menika Gusti Yesus munjuk sembayang ing ngarsaning Allah supados Allah kersa mulyakaken ingkang putra lan jangkung para murid dalem. Awit para murid dalem miterat penilaianipun Gusti Yesus sampun pitados bilih panjenenganipun menika asal saking Allah lan kautus dening Allah. Saengga para murid lajeng nggih tepung kalian Allah piyambak, Allah ingkang dados purwa lan wasana tumraping Gusti Yesus lan temtu para murid dalem. Allah ingkang ngutus lan Allah ugi ingkang nimbali. Mila kapitadosan dumateng Gusti Yesus menika lantaran kula panjenengan sami para murid dalem sansaya pitados ing Allah. Awit Gusti Yesus dados panjalmaning Allah, Allah sing katon wonten ing tengah-tengah kula panjenengan. Diketingalake Gusti Yesus lumantar pakaryan gesang lan sabda-sabda dalem. Kanthi kula panjenengan nampi Gusti Yesus tinarbuka dumateng Gusti Yesus menika sami kaliyan nampi Allah tinarbuka dumateng Allah. Gusti Yesus sampun rampung anggenipun ngayahi timbalanipun. Kabeh wis dileksanani. Mila kula panjenengan sami nggih kedahipun mekaten jejering murid dalem nampi timbalan, nampi perutusan ngayahi menapa sing dados pakaryan-pakaryan dalem Gusti wonten ing gesang kula panjenengan. Ya diayahi kanthi wutuh sak rampunge. Aja mandheg ning tengah dalan, aja mutung ning tengah dalan, aja nglokro ning tengah dalan terus leren. Menika sanes semangat murid dalem Gusti. Mila kula panjenengan sami sing kadang kala cilikan aten utawa gampang kelaran atine, gampang kuciwa merga ora trep karo sing awake dhewe karepke. Nah menika ingkang dados pepalang anggenipun ngerampungake timbalan dalem Gusti wonten ing gesang kula panjenengan. Ampun ngantos ugi kula panjenengan terus bunuh diri utawa terus terjun bebas rikala ngadepi masa depan utawi persoalan sing kados-kados wis ora bisa ditanggung. Mbuh kuwi merga faktor ekonomi, relasi, faktor psikologis lan sanes-sanesipun. Ngayahi timbalan dalem Gusti ya kudu tekan ing pati. Boten pati sing awake dhewe gawe ning ya ing samangke yen wayahe Gusti nimbali. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia,
salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.